Kitab Adabul Alim wal Muta'alim Hadratus Syekh Kiai Haji Hashim Asy'ari dawuh walamma balagat lan semangsane balagat tumeka apa rutbatul adabi tingkatane adab. Adab niku tata krama nggih. Ila hadhil martabati maring ikilah tingkatan. Wa kanat lan ana apa rutbah iku madarika mufassalatihi. Wa kanat lan ana apa madariku mufassalatihi. Isimnya kanat. Wa kanat lan ana apa madariku mufassalatihi pira-pira nggon nemu nggon temune mufassalatihi perinciane adab iku khafiyatan samar da'ani mongko narik ni ingsun apa ma perkara ra'aitu kang wis ningali sapa ingsun min ikhtiyaji talabati saking butuhe pira-pira santri min ikhtiyaji talabati saking butuhe pira-pira santri ilaihi maring adab wa usri tiqrari tawtifihim lan angele bulan baleni ngandhekaken talabah wa usri tiqrari lan angele bulan baleni tawtifihim ngandhekaken talabah alaihi ing atase adab ila jam'i maring ngumpulaken hadhir risalati ikilah risalah tazkiratan krana dadi pangeling dadi papeling ya li nafsi maring awak ingsun walil qasirina lan keduwe wong kang pendek angen-angene walil qasirina lan maring wong kang pendek angen-angene min abna jinsi saking pira-pira wong jinsi sebangsaku sejenisku sejenis ingsun wasamaitu lan wis ngarani sapa ingsun menamakan sapa ingsun nggih ha ing risalah iki aku jenengi adabul alimi ing risalah adabul alim wal muta'allim pira-pira tata kramane wong alim lan wong kang belajar nafa'a muga-muga paring manfaat Allahu sapa Allah biha kelawan risalah kelawan kitab niki fil hayati ing dalem urip wa ba'dal mamati lan ing dalem sause mati innahu satuhune Gusti Allah iku waliyul hasanati zat kang nguasani pira-pira kebagusan innahu satuhune Allah iku waliyul hasanati zat kang nguasani pira-pira kebagusan. Jadi Hadratus Syekh ini beliau dawuh okay, bahwasanya untuk membuat kitab ini menjadi terperinci ya menjelaskan adab-adabnya seorang guru dan seorang murid ya maka beliau mengumpulkan atau menulis atau mencatat risalah ini ya, karena butuh untuk diperinci kata beliau ini beliau tulis sebagai tazkiratan li nafsi. Ini saking tawadhu'nya Hadratus Syekh ya. Jadi beliau nulis ini tujuannya apa ngelingno awakku dhewe. Jadi bukan untuk menasehati orang lain, tapi ngelingno aku dhewe kata beliau, okay? Yang kedua, ngelingno wong-wong sing qasirin. Wong-wong sing memang lupa.
terhadap atau lalai terhadap hal-hal tentang adab. Jenenge wong nggih, masih wis alim kadang-kadang ku lali. Tata kramane wong alim, dadi wong alim iku piye? Apa maneh santri, kadang-kadang akeh laline. Piye dadi santri sing beradab. Makanya beliau menulis risalah sing diarani Adabul Alim wal Muta'allim. Dimulai saking bab awal niki. Al babul awwalu utawi bab kang kaping pertama, bab kang awal. Bab niki sing pertama nerangno napa fi fadlil ilmi ing dalem kautamaane ilmu. Wal ulama ilan pira-pira wong kang alim. Wa fadli ta'limihi lan keutamaane mulangno ilmu, mengajarkan ilmu. Wa ta'allumihi lan belajar ilmu. Jadi bab yang pertama ini menerangkan tentang fadilah keutamaannya ilmu, keutamaannya ulama, keutamaannya mengajarkan ilmu, keutamaannya belajar ilmu. Sama seperti yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Itu kitab pertama tentang belajar, Kitabul Ilmi. Jadi di sana beliau menulis tentang fadilahnya mengaji, fadilahnya ilmu, fadilahnya mengajarkan ilmu. Allah Ta'ala dawuh qala usdawuh sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala dawuh yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Yarfa' mongko ngangkat Allahu sapa Allah Ta'ala bakal ngangkat allazina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa allazina minkum sangking sira kabeh wallazina lan wong akeh utul ilma utu kang den paringi sapa allazina diparingi apa? Al-ilma ing ilmu. Diangkat apa nih oleh Gusti Allah? Darajatin ing pira-pira tingkatan. Allah Ta'ala bakal mengangkat derajatnya orang-orang yang berilmu dan orang-orang yang beriman kepada Allah. Makanya wong dimulyakno niku gara-gara ilmu. Nek sampean kepengin mulya, yo ngaji yo sekolah sing temenan. Ya, ilmuwan itu mulia gara-gara ilmunya. Ulama itu mulia gara-gara ilmu agamanya. Semuanya mulia. Kenapa? Karena pinternya, karena ilmunya. Ya, misalnya orang-orang barat, mereka kok hebat, kok mulia hidupnya, kok terhormat. Ya, mungkin secara ekonominya mereka orang-orang yang punya uang banyak. Misalnya kalau sekarang itu kalau kita hadapkan dengan teknologi misalnya orang-orang seperti orang-orang Amerika itu kan hebat-hebat misalnya katakanlah Elon atau Steve Jobs atau siapapun atau yang pendirinya Microsoft Bill itu kan semuanya orang-orang yang hebat, mereka dihormati dihormati. Kenapa? Gara-gara bukan karena uangnya, bukan, karena ilmu yang mereka miliki. Itu ilmu dunia loh mas. Ilmu akhirat. Di dunia dihormati oleh Allah Ta'ala, dimuliakan oleh Allah Ta'ala, dan juga oleh manusia. Nanti di akhirat juga dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Yang dibawa adalah ilmu tentang ilmu akhirat. Kalau ilmu dunia mungkin manfaatnya teng dunia toh, tapi ilmu akhirat manfaatnya teng dunia teng Jadi ono fakih dhewe-dhewe, ono titiknya dhewe-dhewe. Sing ilmu agama
ya serius belajar agama wae. Nek sing pinter ilmu umum ya serius belajar ilmu umum. Semua punya kelebihan, nggih. Padha apike kan ngono nggih. Intine apa? Kabeh iku ana manfaate. Niku prinsipnya. Semua itu ada manfaatnya. Sing belajar ilmu agama yo ana manfaate, sing belajar ilmu donya nggih wonten manfaat. Jadi aja padha mindere. Aku gak iso apa iku misale sing pinter ngaji Quran, pinter ngaji kitab gak iso teknologi. Ya wis gak apa-apa. Memang faknya di situ dia. Yang pinter ilmu umum misalnya teknologi, sains dan seterusnya ya ojo misalnya apa? Aku kok gak iso agama. Ya sudah itu bidang sampeyan tekuni di sana. Artinya apa? Sama-sama bagusnya, sama-sama ada manfaatnya. Karena sejatinya ilmu itu adalah ilmunya Allah. Kabeh kan teko ilmunya Allah Taala. Kan ngoten nggih. Maksudnya piye ayat iki ayar wa yarfa lan Allah Taala yarfa ngangkat al ulama ing pira-pira wong kang berilmu mingkum saking sira kabeh darajatin ing pira-pira derajat. Bima kelawan perkara jama'u kang padha ngumpulake sapa ulama minal ilmi saking ilmu wal amali lan ngamalaken lah sing angel iki ngamalno Mas. Lek golek ilmune insyaallah gampang. Kabeh wong iso. Tapi sing ngamalno iki lho, sing abot angel, nggih. Nek gak oleh pituduh saking Gusti Allah iki angel. Nggih, Mas yo wis alim tapi lek ora ana pituduh saking Gusti Allah gawe ngamalno ilmune. Ya gak diamalno ilmune, nggih. Ngerti halal haram tapi gak dilakoni. Ngerti dosa tapi tetap dilakoni. Qala dawu sapa Ibnu Abbasin Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma muga-muga paring ridha Allah sapa Allah anhuma saking Ibnu Abbas. Darajatul ulama'i utawi pira-pira derajate ulama, tingkatannya ulama, levelnya ulama iku fauqal mukminina ing dalem dukure pira-pira wong mukmin bisa ba'ati mi'atin kelawan ukuran 700 bisa mi'ati darajatin kelawan ukuran 700 derajat untuk tingkatan ma utawi apa bainat darajataini ing dalam antarane derajat loro iku khamsumi'ati amin 500 tahun. Iki lho saking dhuwure ulama ya, orang yang berilmu diibaratkan sama Ibnu Abbas derajatnya ulama itu di atas orang-orang mukmin. Jadi ana wong mukmin gak berilmu, ana wong mukmin berilmu iku derajate luwih dhuwur wong mukmin sing berilmu. 700 derajat. Nah, setiap derajat itu katanya Ibnu Abbas itu diilustrasikan seperti ibaratnya jaraknya itu 500 tahun. Satu derajat ya Mas. 500 tahun. Baru munggah ning derajat kedua. Ketiga 500 tahun sampai 700 derajat. Iku saking dukure derajate wong sing berilmu. Terlebih ilmu agama, nggih. Wa qala lan usdawa sapa Allahu Gusti Allah taala. Syahidallahu annahu la ilaha illahu. Syahida wis nyekseni Allahu sapa Allah annahu ing setuhune kelakuan la ilaha ora ana pangeran kang den sembah kelawan hak illahu kejaba Gusti Allah wal malaikatu lan nyekseni sapa malaikat wa ulul ilmi lan wong kang anduweni ilmu wa ulul ilmi lan pira-pira wong kang anduweni ilmu.
Fabada'a mongko mulai sapa Allahu Gusti Allah taala halim luhur sapa Allah. Allah taala memulai binafsihi kelawan nyebut asmane Allah. Kano iki apa iku jenenge mik? Binafsihi kelawan awak dhewene Allah wasanna baterai Mas, mana baterai? Wasanna lan memuji sapa Allah bi malaikatihi kelawan pira-pira malaikate Allah wasallasalan ngaping teloni sapa Allah bi ahlil ilmi kelawan nyebut ahli ilmu. Allah Ta'ala yang ketiga menyebutkan apa? Orang-orang yang berilmu. Wa nahai kala nyukupi ing sira bihadza kelawan dawe Allah. Bihadza kelawan iki dawe Allah. Syarafan apane kemuliaan wa fadlan lan keutamaan wa jalalatan lan keagungan wa nablan lan kemuliaan. Maka orang yang berilmu disebut Allah Ta'ala. Maka di sini orang berilmu menjadi orang yang posisinya mulia dan agung di sisi Allah. Wa qala lan dawu sapa Allahu Ta'ala Allah Ta'ala innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Innama angin pestine yakhsya wedi Allah ing Gusti Allah min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah. Siapa yang takut kepada Allah, siapa yang hanya takut kepada Allah dari hamba-hambanya Allah, al ulama'u sapa pira-pira ulama, sapa pira-pira wong kang berilmu. Wa qala lan usdaw sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala innal ladzina sak temene wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilu lan padha amal sapa alladzina padha nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal kang bagus. Ulaika utawi mengkono-mengkono alladzina hum utawi alladzina iku khairul bariyati luweh bagus-baguse manungsa. Ila qaulihi ta'ala tumuka maring dawe Allah Ta'ala dzalika liman khasyiya rabbah. Jadi Allah Ta'ala itu mensifati orang yang berilmu itu adalah orang yang memiliki sifat khasyah, takut kepada Allah. Okay. Berarti ini ana wong sing berilmu tidak memiliki apa itu sifat khasyah, ya tidak memiliki sifat takut kepada Allah, maka ilmunya atau keulamaannya masih belum sempurna. Kenapa? Karena yang menjadikan orang itu berilmu yang tinggi bukan karena ilmunya, tapi karena takutnya kepada Allah. Ini ki angel lho nggih. Wong berilmu akeh, tapi sing wedi marang Allah Ta'ala iku ya berat. Ya, tidak semuanya bisa melakukan. Tapi orang yang betul-betul dikatakan ulama adalah orang yang memiliki yakhsyallaha. Okay. Punya rasa takut khasyah kepada kate nglakoni sesuatu nggih. Iku mikir-mikir isean. Iki perbuatanku iki api tak elek. Mulya toh mboten. Ya. Perbuatanku iki salah apa bener. Iku jenenge khasyah. Jadi punya khawatir
apa yang dia lakukan itu takut salah, takut durhaka kepada Allah. Jadi ngomong sak ngomong, pelaku sak melaku, iku diperhitungkan betul. Itu diantara ciri sifatnya orang yang alim. Yang kedua, Allah Ta'ala mensifati orang yang berilmu, ya, diantaranya apa? Yaitu beramal soleh dan juga beriman kepada Allah. Faktadot mongko natrapi al ayatani opo ayat loro. Di ayat innama yakhsyallaha dan ayat innalladzina amanu. Annal ulama ing sak temene ulama. Siapakah ulama itu? Hum utawi ulama alladzina iku rupane wong akeh yakhsyauna kang padha wedi sapa alladzina Allah ing Gusti Allah. Ulama itu adalah orang yang memiliki sifat takut kepada Allah. Walladzina yakhsyauna, walladzina utawi wong akeh yakhsyauna kang padha wedi sapa alladzina Allah ing Gusti Allah. Hum utawi alladzina iku khairul bariyah, luweh bagus-baguse menungso. Seterusnya, orang yang memiliki sifat takut kepada Allah itulah orang yang terbaik, manusia yang baik, khairul bariyah. Fayun taju mongko utawa fayun tiju mongko nyimpulaken apa kias annal ulama ing sak temene ulama hum utawi ulama iku khairul bariyah, luweh bagus-baguse menungso. Jadi kesimpulannya, kalau ulama itu adalah orang yang takut kepada Allah, dan orang yang takut kepada Allah adalah orang-orang yang baik atau sebaik-baiknya manusia, maka jadilah kesimpulan bahwasanya ulama itu adalah orang yang paling baik di antara para manusia. Maka dari itu Kanjeng Rasulullah dawuh di sini. Waqala lan usdawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong yurid kang ngarepaken sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan man ngarepaken khairan ing kebagusan. Orang kalau sudah diinginkan kehendaki Allah Ta'ala dia menjadi orang yang baik, yufaqih mongko mahamaken sapa Allah, yufaqih mongko mahamaken sapa Allah hu ing wong dipahamno fit dini ing dalam urusan agama. Jadi orang yang dikehendaki Allah Ta'ala baik, ya, semoga kita ini termasuk hadis ini nggih. Ya. Orang kalau dikehendaki baik sama Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala menuntunnya untuk bisa memahami agama, memahami ilmu agama. Sampeyan kok di takdir Allah Ta'ala ning pondok, iki berarti sampeyan pilihan. Nggih. Berarti Allah Ta'ala menghendaki sampeyan kabeh iki dadi wong apik. Buktine apa? Allah Ta'ala menghendaki sampeyan belajar agama. Yufaqihu fit. Nek gak ngoten, gak mungkin Allah Ta'ala menghendaki sampeyan baik kok ditekek nang pondok iki. Kenapa? Karena di antara cirinya orang yang dikehendaki baik itu orangnya dituntun Allah Ta'ala mempelajari atau memahami agama. Itu di antara apa? Cirinya. Wa qala lanusdawu sapa sallallahu alaihi wasallam al ulama utawi ulama
wong-wong kang berilmu iku warasatul ambiyai pira-pira pewarise para nabi. Nabi iku tugase menyampaikan syariatnya Allah, menyampaikan wahyunya Allah, menyampaikan ilmunya. Berarti Nabi sampun boten wonten. Nggih. Siapa yang melanjutkan pewarisnya itu? Tugasnya para nabi ya ulama. Yang melanjutkan estafet tugasnya para nabi adalah ulama. Ya sampeyan kabeh iki saiki. Wa hasbuka lan nyukupi ing sira bihadhihi darajati apa kelawan ikilah derajat majdan apane agunge wa fakhron lan banggane. Maka sudah cukup bagi kita itu apa? Dengan diberikan predikat seperti ini, kita ini merasa bangga. Alhamdulillah, kita ditakdir Allah Ta'ala di pondok, sekolah, ngaji, ya, dekat dengan para ulama, para kiai. Ini menjadi apa? Suatu kebanggaan yang tidak semua orang dikasih Allah Ta'ala. Ya. Wa bihadhir rutbati lan kelawan ikilah tingkatan syarafan apane kemuliaan, wa dzikron lan pituture. Disebut Allah Ta'ala al-ulama ini kita bangga. Orang yang berilmu. Wa idza kana lan nalikane kana ana apa kelakuan la rutbata ora ana tingkatan iku maujud fauqon nubuwati ing dalem dukure kenabian, fala syarafa mongko ora ana kemuliaan iku maujud fauqa syarafil warasati ing dalem dukure kemuliaane mewarisi nggih litil karutbati maring mengkono-mengkono pangkat kenabian. Maka tidak ada kemuliaan manapun ya melebihi kemuliaan apa? Mewarisi pangkatnya kenabian. Kenabian sudah tidak ada. Ya, kenabian sudah berakhir. Lah sinten sing nerusno tugase para nabi? Ya sampean kabeh. Para orang-orang yang itu kan menjadi suatu yang apa itu? Kebanggaan. Kita ditakdir Allah Ta'ala mewarisi ilmunya para nabi, melanjutkan misi dakwahnya para apa itu? Menyampaikan ilmu dan menyampaikan ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Muga wonten manfaate kangge kita sedaya, wabil khusus kangge kula. Amin amin ya rabbal alamin. Kita akhiri dengan membaca sholawat seperti biasanya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim walladzi turja syafa'atuhu likulli hawmin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.